Pagi menjelang siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Bayi, ya pemirsa. Kemarin Intan pas ketemu Mbak Manohara di tempatnya Mak Dames, Intan dibawahi oleh-oleh sama Mbak Manohara. Ini loh namanya roti cokro. Selalu ada cokro di antara kita. Ini coklat. Iya, ini ada coklat. Terus ini keju. Keju. Kok kismi? Kismi artinya cium aku. Iya. Iki Ini kiss. coklat. Bukan kismi, ini keju Intan. Iya. Coklatnya dua Intannya. Nah, dibagi ya, Nduk ya. Ini coklat ini. Ya, oh Intan ambil sing coklat. Nek Salwa senengane keju. Iya. Iki coklat keju. Nih, iki keju. Ini Salwa. Iya. Iki engko coklat kacang. Senengane Repa sing iki mbek iki. Ibu. Iki engko ibu satu. Engko Mama Dewi. Mama Susi kok ambek ibu ora apa-apa. Iki engko Mama Susi iki Bunda Dewi iki. Iya. Ya, ibu njaluk Intan iki weh anu. Sapa nduk nek ngarani? Mbak Dewi. Iya. Iku gak sing Mbak Dewi sing iki sane Iya. Salwa. Iya. Kuwi sing Mama Susi ya. Kinara mangan iki kok oleh. Roti. Iya. Boleh dekne cemal sembel. Nah, iki mang Dek Susi ngene, Mbak, sampean gak ning gone Mbak Nana. Iya, Nduk, Dek, enek apa? Mbah iki tulung gawekno bothok ya. Sing ora pedes, pengene saidik. Nah, Mbah iki kan kemarin untuk dahar pancen seradi susah nih pemirsa niki. Terus tak konsultasikan sama dulu sama almarhum Pak Deko juga. Iya. Sing penting nih Mbah iki gelem dahar tan ngono. Ini gak gelem gak sing digelemi apa, sing penting gak berlebihan wis gak apa-apa. Lah iki hari ini Mbah iki pengen dahar bothok saidik. Paling kok mbek sego jagung mbek bothok saidik ngono lho. Lah terus untuk Kinara karo Mama Susi arep digawekno jangan bening Kelor. kelor. Kelor juga nilai gizinya bagus loh ya pemirsa ya. Sayur bening kelor. Wes Intan tang ngeler nasi dan sarapan. Kene nanti belanja nggone Mbak Nana. Iya. Sik. Kayune Mbah Jarwo. Kayune banyak sekali iki. Ngene iki pesenane Mbok De. Ibu Mbah Yi yang punya usaha ayam panggang. Jenenge ayam panggang Budasi. Wes nya Bu sotengno tak golek godhong rono nya. Awam gak usah golek mengisor katoke ora usah mbok ketokno lho, Kak. Katoke Mak Ja ya. Waduh. Ternyata be kenapa? Gede kan Apa? sliro. Siriro. Terus piye? Intan kok punya ya? Heeh. Wis nek kene ayo aku wedi Bu Rono. Iya, ora usah rono. Iso apa ora leh? Iso. Sik tak menenge aku tak berusaha. Intan ning kono ya. Heeh. Ambek jungok. Yo kono ae, tak meneh. Mbah Jarwo. Iya. Doro ku jek. Cek. Doro. Isa? Insyaallah. Lah godhonge sak
anu berusaha kan masih lagi nanti sebenarnya berusaha sih untuk murah ya kudune montore wong. ngawek saiki kok pengen nduk bayi ketok gue Cetok pengen bayi pengen dahar foto Neh gudonge. ora nduk ini ora nang memang kan kuat rasa lagu enak nduk Heeh. ning kono Tapi ibu piye? waduh mungkin lewati godong salam nih Iso apa ora? Alon-alon tapi cekelan. di tanahku kuwi mlorote ngono kan wis engko sitoke bothoke diadai anu ae ora usah diadai godhong sitoke Heeh. mbah bothoke mbok diadai apa engko ayo di aku setan bismillahirrahmanirrahim bismillah wes Dok, aja mbok atah nisek wes ya untuk godhong pemirsa tapi godhongnya walah jengklongnya tan gede tan wah tak pateni yo jengklongnya bagi pemirsa wes kok ning kono mang tapi yen neh untuk iki kerasnya kathak ra apa-apa wes Bonjo Mbah minta digaweke apa ya digaweke botok iki lho senenganku mbak iki esok mang sampean ke pasar enak enak iki aku seneng kok mbak bawa sini tahunnya aku 2 loro ae ya iya ndi tahunnya 84 warna ya mbak ada enak sing tuwek mbak ya enak sing tuwek enak sing nom enak sing dienggo sayur bening gak cocok sing ngene iki lah ya iya heeh kinara sayurna bening mbak mbak bisa 2 iya 2 saya tak ndelok Intan ning ndi Tun ya Allah mbak tenan Tan awakmu ning ndi aku ning kene mbek nang omahe Mbak Li ambek Mbak Li ning kene Mbak Li nganu resik-resik iya napa ya wis nek ning kene ibuke tak mulai dhewe kaget nek pitik kagetan nek kene sik gak apa-apa kok tak parani ibuke tak tuku bensin wis mbak bayar sik bayar belanja apa numpak motor apa numpak motor wis numpaki kono lah numpaki dimasakno apa jenenge waloh karo bu sakmono ae sak piro dik bolah wis akeh kuwi dik sakmono kuwi suwake wis kakan langu iya njan ndi anane iku waloh lawah waloh loro gini ya dik wong yo Intan kok gelem serupat-seruput buke barang adeke iya kalau kabeh Intan yo gelem kok Mbah nek pengen serupat-seruput terus go mantuk nang tak masak Mbak Nana mang duwe iwak pindang mbok iwak pitik mah eneng ora ya dik ya arek kuwi iki iya dek dimasak
Mama Zuzi. Intane silang. Petik isik. Iki piye iki ngene gak enek sing nyekeli tak yo iso. Pentiolah kabeh bumbu brambang bawang ngono ae kuncine digeprek wis aku tak nggih bothok. Wis aku tak bothok sik. Ya wis aku tak bothok ya. Angsal, Bu. Jenengan request tempene di sing serodok nyemanget niku leh, Bu. Nggih, siap pun. Langsung cus niki kula. Aku ki angger eling lagune Judika iki gak krasa lara kaya ngertes ngono. Dek sore iki krungu lagu kuwi iki lho. Eling sing zaman sempono kowe. Sing lagu ki lho pemirsa. Seandainya kamu merasakan jadi aku sebentar saja. Pokoknya enek cerita di balik itu. Yes, pas lagu kuwi. Ya wes lah pemirsa. Jenengan punya kenangan lagu apa ya? Nek aku lagune Judika itu. Takkan sanggup. Nanti pekudu nangis. Wes aku tak nggih bothok kok malah nyanyi. Cus. Request Mbah Yi pemirsa iki bumbu bothok untuk Mbah Yi karena mboten pedes nggih lombok abang. Siji kayak tumbar, brambang, bawang pencur. Terus ngono gula karo garam sithik, gula merah. Piye ki mau jerene budhe klambi ireng kudunge coklat. Kok coklat? Lah iki apa? Coklat. Lah ya coklat mbek coklat. Klambi ireng kudunge coklat. Yo ganteng nek maem gak boleh telat. Gigi sakit. Gak gigi. Iki lho Nduk. Telinga. Terus gimana bar nyanyi, aku dijak nyanyi iku lho pemirsa. MBG Mas Balil ganteng. Katanya sithik kan. Apa yang paling manis Bu Alil? Tambang ganteng. Aja main di bolu ketan. Bolu ketan. Au. Au gitu. Tambahin au gitu. Au. Lopone mah tak parut, Duk. Tempe, karo tempe ya. Ya, ngobrol gede nek polahe nek kaya apa kan? Kayak jari. Ya kejulis tak gede. Terus langsung dibungkusi. Terus Oh. Mbok pateni? enggak. Wes terus apa dipateni? Aja sik, Dok. Duh panas. Terus gawekno tahu, tak kei wortel, dibumbu telur, dikasih telur sama Bayam. Enggak le, mungkin arai le. Apa tuh? Tahu tak hancurkan, tak kasih telur, tak kasih garam, terus digoreng. Penting gue cemilan pemirsa. Dari tambah ya. Sidik aja lah, gak usah dikei motor. Mungkin arai. Ketok dong, agak mudah dong nek gak ketok dong. Ketok ora lek le. Ketok. Kita bumbunya ya kita. Bumbunya ya kita ya, pinter ya. Makasih ya, Nan. Wah, adik kami ki nangis pemirsa, telinganya sakit. Bukan dari mamae. Nek awan anu le bubuk. Polambi ya toh, le. Lebih hari. Dia sakit mama. Gak apa-apa, nyatanya setirku zaman lagi.
Sekolah ku atas. Wes foto dulu. Cus. Terima kasih ya Intan ya. Iya, Tul. Ya alhamdulillah kita untuk godong le Mas Am. Sekolah aja. Iya. Kuwi mangan dalane medun-medun dulu ya Intun ya. Heeh. Sing cedak kali ki lho emang enek sliro liwat. Sliro. Itu makan selera. Iya ning sorpreng. Heeh. Aku pas mancing ke mas petani ku selera ku putih. Aja dolanan ning kali nek awan-awan. Cocok Sore-sore. sriwi mbok ngono. Aku sore-sore. Mending awakmu dicokot Sri Wahyuni daripada dicokot Sri Mbok. Si Wayudi gak tuh. Iya ora. Sri Wahyuni jenenge Bude le. Gak rahe. Dicokot. Iya lah Sri Mbok. Sri Mbok ki koyo pitik. Heeh. Ladung deh, kereng. Kereng deh. Kerangnya. Kereng ki kuwi lho le galak. Heeh. Aku udah tahu. Wes karek gaweno tahu marah. Tahu. Ora tahu bulet tuh ya. Heeh. Tahu tak bumbu garam terus dikasih telur terus digoreng. Ya, Cus. Sek tondok kok wis kudu jus ya. Kak. Wes kok pas kene. Kak. Waduh, aku sih demang. Kudu dicus ae. Entar. Wes. Iki nek ning pasar iki sak men-men iki gedene. Berapaan? 2000. Murah ya? Iya. Aku ada ke kulit pasar. Iya lele, tapi kan nek pamane beli ning pasar leren naik sepeda motor. Ini Ini kan beda kena. aduh ile, pasar Cepu ile. Pasar Sembilan kayak nek sing jual. Coklat. Wis kira tanda tan. Heeh. Terulit. Teret. Ini sudah, guys. Nah, wis selesai. Tinggal kita kukus sampai matang. Ya. Matang-matang. Kita bisa rambu sing ngene iki. Kayak satu. Ya belajar. Gak bisa ya belajar. Heeh. Yuk. Gak bisa ya harus belajar tole. Wes terus ditutup. Wes supaya kilah. Tak ngawekno kinara nggih pemirsa. Ada bawang putih karo garam wis ngono ae. Ketok ya. Kita Wes sak secukupe ae garame. Penting nggo adek. Iya ya. Jane men enek seledri kayak seledri lho. gak enak ora duwe, Bu. Bawang putih, garam, ya toh. Iki tak cuci bersih. Ini. Bu, telepon, Bu. Mbak Eda. Sik. Ya. Pateni sik yo ki yo. Usah gak usah. Halo. Piye, Dok? Gawekno menu kinara ki lho, Dok. Dalam. Piye, Dok? Apa nih, Di, Dok? Gak apa-apa, mbok jar apa-apa. Bu, aku melu Mbak Indah. Iya. Kok tak terne rono? Lah iki kinara tak sangoni jangan bening kelor karo waloh karo kok makno ya, Dok ya. Mbek tak gawekno menu ki lho, Dok, tahu. Tahu tak kei bawang putih. Piye, Dok? Ngono, ya wis, Dok, iki kok gawa gesangu, Dok. Wis tak anune tak mbah resik iki. Bu, jajanku kok tak gawe yo sing telak Iya. tikus. Ya, ini sih. Gawa, Dok, adek gawa, adek jae gak apa-apa, Bu. Ning omah Mbah Hyang aku tak ngobrol-ngobrol. Tapi kok parani neh yo Bu aku nek mulang. Aku ora kudu marani, Ben. Ibu. Apa tak ono kinara kok seminggu Mbak Indah ben tambah sehat. Ah. Iya ora guyon-guyon. Ya wis, Dok.
Iya. Iya, Nduk, tak salinane adike. Ya Sus. Cus. Ning Tuban mbak apa ibu? Ya, adike mbok jari terus. Amin. Mbak apa ini Tuban? Mbek apa nggak konten, Nduk? Iki tak matene, Nduk. Aku nganggo kelambi ndi. Nganggo sing mau ganti ya ngisor. Iya, ya aku tak kondo basis ke. Mbak iya aku apa dijak Mbak Indah jalan-jalan ning Kedung ning Tuban. Ning Tuban. Langsung jes ya. Ya. Sing kok sing. Seneng aku dijak Mbak Indah. Ndingi bar dijak Mak Gusti. Ya. Paling ayo karo Mas Wahyu paling ya, Nduk. Iyalah, sapa neh? Barengan sapone. Bu, aku nganggo kelambi sing Mau ganti sing gambar koyo Mas Wahyu kuwi aku kan duwe. gak sedeng wisan. Tak jajal iki gak patek nganu kok Gak patek sedeng. Gak. Sok mben tak kekno Kinara ya nek Kinara wis besar ya. Ya wis ora jamane leh, Nduk. Jamane Kinara sok ben bajune iki ora ngono kuwi. Iki enek wis barune ngono lho. Terus dikei sebutir ndok lho pemirsa. Mamesa aku seneng mamesa. Peti coba itu. Ning ndi bojone, Bu? Tuh. Tuban. Terus ngene terus digoreng. Iki dikukus nggih. Tapi engko nek mulih paraninah ya aku. Mulai dari paling diterorene, Nduk. Karek engko lah himpone piye? Iya. Kalian kok Nara di tanah beda. Kalian kok Nara di tanah beda. Dikancani Yoyo. Nek yayane menari pemirsa. Sesuk arep perpisahan, besok perpisahan to le ya. Saya aku penak isek turun. Ning Tuban. Goreng ya pemirsa. Ya. Langsung sabar. Iki mah ngene, Bu, anu sepurane, Bu. Kenapa, Nduk? Aku ngono. Kandakno Intan gak sida. Sura-sura Ibu kok Yoyo. Walah. Iya, Nduk, sura-sura apa neh kan nek karo cah cilik leh, Nduk. Lunga ki ya cedak-cedakan ae. Nek luar kota ya rondok diempet dhisik. Tur neh kan nek jare Mbak Indah iki engko ape dijaluki tulung Mbak Lipah barang Ibu. Mbak Lipah pe pulang ngono. Sing Bunda Dewi wong muni piye tan? Mbak nek peniliki bayi sok bareng ngono ya? Oh, gak apa-apa, Nduk. Masih ada lain waktu. Wis kita antar ke iki, Ibu tak ndang salin. Tak salin sik. Iki digawekno cemilane nggo Kinara. Ngene iki. Ora apa-apa ora sida. Gak apa-apa, engko Intan nyuwun apa tak turuti. Ning cepu ngajak apa tak turuti. Pengen apa? Pengen telur gulung, terus Wis. ngono tok. Kalau gulungnya Satu 1.000 le, satu. Harganya ya Tan ya, satunya itu Rp1.000. Nanti Yoyo 10, Yaya 10, Mbak Intane 20. Engko pawa Yaya 10-an ngono, Nduk. Engko dibelino semua ya, Nduk, saudarane. Mohon maaf nggih pemirsa, ternyata Mbak Indah kimangan iya enggak jadi karena iki suro-suro dan Mbak Lipah insyaallah hari ini mau pulang dimintai tolong juga jadi yo enggak apa-apa ditunda untuk hari berikutnya lah. Nah jenenge wong Jawa nggih pemirsa. Nyuwun slamet. Iki diendem sik ning omah. Kecuali nek ada urusan urgent sangat mendadak pamane nek kabar ini harus segera ke sini atau urusan pekerjaan yang tidak bisa ditinggalkan itu nggih. Bismillah muga-muga selamat nek kaya Mbak Indah mari enek cah cilik ya wis sabar. Gak apa-apa ya Nduk ya. Kita anterke cemilane Kinara Lapin juga sayurnya wis dadi porong. Di sayur di. Mama gajus. Nek mau urungi tak Lho, urung. Yes. Mang tak delok Nggih, fotoke. Ya pun pemirsa nggih ceritane hari ini. Doa terbaik untuk jenengan semua. Anjarane, Nduk. Delok jajal cemilane Kinara jajal siji tapi cek panas sih. panas Ibu. Apa? Duduk njengok. Nah, ampe awakmu ya jajal lho. Aku cek ngeluti. Oh, cek ngemot permen. Aku cek teman Bu. Walah, cek ngemot permen kabeh berdua. Oke, ya wis engko sik wae. Ya wis. Awas
Bisa ngomong. Iya, tidak usah pakai moto pemirsa nggih. Wes ngono ae dintas. Doa terbaik untuk jenengan semua, semoga yang sakit yang paringi sembuh. Untuk pejuang garis 2, semoga yang diberikan momongan yang saleh-salehah nggih. Ya Allah, semoga pejuang garis 2 segera jenengan hadirkan momongan nggih untuk keluarga mereka. Inang sembuh, sang ganteng ki, alhamdulillah wis sembuh. Wes demikian doa terbaik untuk jenengan semua. Kami pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus kok era-era ndak? Entek li. Heeh, iki jenenge era-era. Nah, kali ya. Nah, entasi alang-alang, ngentasi siji-siji. Aja mbok serak ngono, aja mbok serak ngono. Aja mbok serak ngono. Nah, entar ning kono. Pecah nanti ya. Iya. Ya gak pecah, maksudnya dijegok siji-siji. Minyaknya ben atus, ben ados ning isor. Atus. Iya. Minyaknya ben lemak. Lemaknya, kok lemaknya minyaknya ben mengisor. Oke, saya madep rene. Intan madep ke sini. Cus.